Ane mung setunggal. Sinten Bu asmane, Bu? Ismail. Cobi, Pak. Lho nek anake akeh ngono ora patek gumun, upama anake 15 kon beles siji ya pilihno sing nakal dhewe ra iso. Sing gaene mendem belah wis nggih. Lho anak mung siji kok. Ane wong niku nabi dadi ya wis makome akhire lulus. Nek jenengan ujiane paling ya diukur kalih Allah. Santri anyar iki paling nang masjid sandale ilang, kapok apa ora. Bangsa ngoten niku to. Tahlilan gak uman berkat. Bangsa ngoten niku lah. Pokoke pun sesuai kelas. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mula siji deling-eling. Ujian niku musibah diparingi dhateng tiyang ingkang beriman, beramal soleh, boten bermaksiat. Solusine piye? Kudu tabah, sabar, ben lulus. Allahumma amin. Ji. Nomor kalih, wonten kalane musibah niku minangka peringatan Bapak Ibu, pepeling niku diparingke dhateng tiyang ingkang beriman, beramal soleh, juga bermaksiat. Jadi ana wong umpamane salat sregep mendem ajeb, Jumatan aktif main oke, poso ya tutup, demenan ya gelem. Lho kok kek wonge teko iki. Dituturi kiai wis ora peduli, dituturi agama gak percaya, Allah maringi musibah mbuh wujute gak roh, iku janjane mung merupakan teguran saja, peringatan, kondang sadar. Nek mau sabar niki sadar. Ayo kembali kepada jalan yang benar. Allahumma muga-muga derek-derek kula sing do maksiat ndang do leren. Allahumma amin. Saged nampi Bapak Ibu nggih. Sing nomor 3 iki dicatet ora to? Ditulis sesuk ulangan Ibu. Sing nomor 3 ana kalane musibah niku minangka hukuman, Pak. Hukuman niku diparingi dhateng tiyang ingkang boten beriman, boten ngamal soleh, malah hobine maksiat. Jadi neng dunya ki ya ngaku agamane Islam tapi salat ora mangkat, dijak ibadah wegah, kon sedekah emoh, dijak poso jare wetenge lara. Engko nek maksiat malah semangat, dituturi ora peduli, didhawuhi agama gak percaya, ya wis diparingi musibah dening Allah niku janjane merupakan hukuman, cicilan siksa perskot Bapak Ibu. Lagi cicilan mawon, besok siksa sing tenan nang nerakane Allah. Naudzubillah min dzalik. Solusine piye? Allah ki Maha Murah. Sing do kaya ngono ayo ndang tobat niki Bapak Ibu. Gak usah khawatir, selagi kita sih diparingi nyawa kok gelem tobat, insyaallah dosa sepira gedene diparingi pangapura. Saged nampi Bapak Ibu. Lah bencana-bencana yang terjadi di Indonesia niki termasuk ujian napa peringatan napa hukuman, kula terus terang mboten ngertos. Niku rahasia Allah, ayo koreksi awake dhewe. Kula niku sing bingung ngeten lho Pak, nek ana musibah kok terus sing diplekoto iki kiai. Kon istighosah, kon donga zikir. Mboten napa-napa janjane, tapi mbok yo imbang ngono. Sing maksiat ki lereno ngono lho, Ndak. Gitu, Bu. Lho nek jenenge ustaz, kiai, santri kuwi gak mbok perintah gaweane wis ndonga kok, Mas. Ndonga, zikir, istighosah ki mendina, kiai ki ngono kuwi.
Tapi imbangono sing maksiat ki leren, tobat terus gelem melu istighosah. Insyaallah. Ora ndang paringi aman tentrem. Allahumma amin. Bapak Ibu jangan kemana-mana, kita ikuti dulu yang satu ini. Kalau di syair judulnya Tolak Balak. Muga-muga engko berkahe musibahe ndang diparingi tebih nggih Pak nggih. Ditebihke saking bencana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. 1 2 3 4. Mangke mau istighfar sareng-sareng nggih. Mic dibuka saya Mas. Gempa bumi lan tsunami ngelingake kita sami urip ana donya iki ayo padha sing ati-ati musibah saking pangeran ana kalane ujian ana kalane peringatan uga bisa minangka hukuman. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mujahadah, ayo mujahadah, mugi-mugi tinebihna saking musibah. Ayo zikir, ayo do zikir, muga-muga kabeh bala do sumingkir. Sabar kanca-kanca do sabar, wong sabar ditresnani kang kuwasa. Donga-donga ayo dulur padha ndonga, muga-muga kabeh balak bisa sirna. Moga istighfar sareng. Astagfirullah Rabbana